jodoh pinesti ning jodoh endah suasana bahagia namun tok ing kono winayang kali sagung parang para kang wis kemarang galing sedya katiti ing wanci menika kemarang piriji saking ngorine sasana bahagia katingal muntuk ana wanudya kang endah sulestya ing lakon kasamparing busana kamembo busana ing prameswarinata kinong ing mandra kawayang karo nabya ngomyo waning glebyan tapi karo pindha karo teko gunung sewu papan mulai wadono sumuno katara gitar-gitar pindha kecara binabar marang-marang nyawa cendane sinunggi datan pemain awarna tresna ing kono papan tindak sakojo kinangan sari dipan bapak bojo rias omah alias Pitang Kemar manunggal sedya pratelon kang mojo minangka putus lenggah kanthi anggona pararas lagi sepur lenggah piyambak jare kali namung tansah ngramtu praptanira ing neraka garwa saku pratika kampung Sumawana putri damang ibu Citri Garwa saking ketebian kawesta isa pojo minangka jalan desa Kabagus Andriyanto ing kono saking kalebihan kawista lampung to ana jejak temu waruna kan angkat busana kamen busanane sing arep sanjol aku sanjol kecak saya ngalemo tejak sak pojo kangen angkat busana aku busana arep atau Agung Prabu lan Prabowo Dito patani ora iso pojo hinate kandhek rumah sono karo sebarang anjing orine sasana bahagia ing kono saking kemarin bujur suba kemarin bali kapanggihaken alusan ning adat widi dhamma sasuwe dikasih kemarin kabrang saking toto ungkap panggihan pojo hinate kabrang saking dari bujur suba sang juga dikakau semua bodoh putri terus kemarin lumati berapa besar mojo binangantet jeneng kerso kemarin bagi kaderajan panggilan mojo binangantet kaperti sakit diri ibu juru sumbogo omari aswiti panggilan mojo binangantet hanya risang bantongko hangantuk ores Omas putih situasi sabdaning para ngasis ing kono dumugi wakyane mangsa kala tumapake pasogani panggih sakmojo minangaten anut sanemene adat Wididharma kacegat ing kono sakusna sakmojo minangaten lumaksana saketan manunggaling catur netra tumuli bebarangan gantal kuklawe astarira gantal kang arupi suruh tinang suram dirawe putih ing manunggaling sedya manunggaling rasa tresna kang pangiketing rasa tresna kang sejati manunggal pratela ring mojo pinanganten putri tumuli hadi kusuma Amring guru naji salame lami ugi sakojo pinanganten jaluh hamprameki hagraya punalika tinampak pecah pojo sanalika pratela lamun to risak pojo pinanganten salebus kemaran panggiling pribadi pecah saking panggula wetari romo rasane ibu ngilas patus satu padi itu mangkaring tanem kang dirupuk tumulya mojo winanganten jaluh angangkat hadjunjung ingkang karo wangsi saperlu praton dolamut jejering priya paduan tanggal jawab angangkat hadjunjung grajatira amure satraju dateng grajating aku ing kono pantara bangun sakojo winanganten jaluh sajanto wis kemarang direng pribadi pecah saking panggula ana ing
alasan itu Eko Raja tinuntun nopo yaning kaltaman tirang surat diledar maning Malakama Risang Mojo minanganten sare dikagindong dening ingkang ngrapane dipunjenenganipun Bapa Polasi tumuju ing sasana Adimulya ing mangajab kanthi gendong sindur kang awerna seta tansah Owaniya ibu bener wedya ing kanestan lan Mojo minanganten ing kemarang ambil wonten samudraning Dorayan Agung ing kono sindur sigra alas dening ibu jane Sumbaga Risang Mojo minanganten tumuli pinangku dening panjenenganipun Bapa Polasi senajan terus mantu balik sedya rasa tumuju ing karya Risang Mojo minanganten tansah pitok dening ingkang lara sepirata bobot abot tingkat tresnan sanyata kalih wis padha bobot timbang katresnane patiga-tiga kenya panjenenganipun Bapa Polasi nampi anggrengku Utasari kadya dene putra pribadi mboten badhe pancing timbang jagat karo kadang bisa mus kemarang sawikya panjenenganipun Bapa Polasi kemarang pisan tumuju kalenggaring sasana palenggahan kang sawetara kemarang sarangan Hangyestreni tumapak ing Prasta Gati adat karubungan ingkang kapratisaken dening Ibu Juru Sumbaga Romo alasan ibu para bapak tindai Risang Mojo minanganten pindha sata Mataram tangkring asta sinartan ing cipta ing kono Risang Mojo minanganten emut Purwadasena emut dhateng pemunden kang wis minangka netesaken sejati tanem kang tinuwuh ugi wis netepi darmaning sepuh punika kang sebating Rama Risang Mojo minanganten emut Purwadasena dhateng pepunden kandikan dhateng ingkang Rama prasampun sewu-sewu aku ngaksono ingkang putra kabiyantara nuwun donga pangestu donga pamuji karana wis kemareng nepuji jangkaning sedya putra kemareng badhe ambil wonten samudraning Dorayan Agung rabi dhateng jejaka tumanten menenji kang Mas Satria iya nggih mapan wis kinut saterus tening awul bisa mangun bali somah kang entuk nugrahane Gusti ya Bapa Ibu ra kersake apa-apa ora kersake kunjungan kanthi kasih karyamu nanging pun Bapa Ibu mung kersake dadi wanodya kang utama lelaki marang garwamu bisa kangge teko paling wanodya sakiwa temenmu ya iku kan bisa jaga luhure kasumane wong atuamu bisa sinebut iku dulu memang nang jero jadi kumati jadi apa jowo nang ora antara padha mengatane romo balasan ibu surat jadwal kadya sedal maya penggali toko marang atur donga mapuji mugi ingkang pinangan nugrahaning Gusti sekarang tempo kaya samaku lho gejene semoga kang sing ora ayu kang diberi kangasti ngantos dumugi jaring sedya mugi ingkang pinaringan isi panjoko kekantingan ing keluarga golek kencana kang bisa tata carane purna kene kemarang Hangaswa Deryak Mojo winanganten Pratila Purna Panggilyak Mojo winanganten anusarane kabat Indi Widono kang sinetep ingkang pipercaya nderekaken Panggilyak Mojo winanganten nenjing warga agung omah Rias Titin lengkapi dalam weling ladan sawangan ugi temandung lan kula yang pilih jenengaken toto upacara panggih kemanten mobilih lan jangkauan klapsi lan juga datang suasana mugi sagung
para punden sagung mulamus mugi atur pangamut dhateng pribadi kula terus sedaya karana winatesing pangertosan kula sedaya kirangan turuning samudra Mahasaya satu pratika kapung sumawana mutri sama hal berikuti duit taruh lulus raharjo kantar dosa pojo binakaten dalam panggilan pojo binakaten muska sebataring sedio kadri raharjo kaprati disakit dari ibu juru sumbogo omah Arias Dikit katerakan gungin panut dan bambu pinten sak kawit karono kemudian terus kemarang manunggaling sedya pakestre tumapaing prasto gati minangka pratandha lamun to ing ari menapa wis kasandriyanto wis kasebataring sedya petik citra warga inti kadherekaken para kadang juru foto ing sewangke tumihangan cek titi laksana paharyan Terjadi hajabat asma dalam Gusti Gungkang Moho Welasmo Wasih Bismillahirrahmanirrahim Prasto Kedikang Biniji Nanggap Macan yang semangki Mugi Otak Capi Naringan Lulus Araharjo Hangrantung Genyo Perkonco Melatisakan Petik Citro Kemarga Inti Ing semangki Kandek Sawetawis Kemargan Derakan Toto Upacara Nanggap Macan Jumbo Hakan Datuk Pangroncening Toto Upacara Yang Sampun Rimantam Rinaci Dinin Purwakadang Panawuk Widodharma Lakti Taringan Senungan Soket Kolor Sakawa-kawai Tatar Putri Sekawa Buno Kayani Lamun kok jejerin manut Priyo Saus Rahapun Kutu Kali Manut Yokan Bunotan dari Jawa Mari Buno Kasih Moto Kasih Kali Oka Palingan Uang Mering Kasih Umumi ketika kalian kelima kembul bucono Mari sambut Jawa bilangan dan sari depan jiwan lebungo Kemarangan api gerakan kejulang-julang Pratelo lamun minangka pratondo lakuto manunggaling rasa tresna kenya kemarang ambil wonten samudraning gerak kuwasa pait gentiring keluarga badhe karaosaken sesarengan ing sedya sebaya kangka sebaya mulya kanthi nyandhong sewilasaning Gusti mugi tansah semudha kang sinebya Tuh sempet jawilangan kemarin Anggun jotir utawening kang sekawit dumadi saka geni pratara kang Gusti nandhahan pemacan Wante hangeningaken rahina musik batos kaya kemarang ambil samudraning benari mugi hanya kemarang maupun bali sumainggal tansah binaryan ayo mayang tetrem sami kasih kekei Petik Citra kadherekaken tata umpama tanggal patoko katur kedudukan mantan pendidikanipun Bapak Sartono minangka pangarsaning para pangayak ing kemarin gambar diatur pangandikan swasana awanji kasunaken manut kantang kemudian Bilan amur wakani kandur kanjeng aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala
Apa remeksaku mukyo galka Ada dari Bogor, dua kota.
Betul.